ireng padha. Yo kene. Saben bengi. Saben bengi. Godak ora jana, godak ora jana. Tuwek elek nekat urip pisan. Mesakne lho, kuwi nyawa balen. Elek-elek ngono ki nek dikumbah ya jek apik. Lumayan. Ya, kene. Kendek ben wis disiarke barang. Mas, apa? Nyawa. Rene ya. Sing ngersakne ki Pak Sentrot. Ayo dhewe rene. Jagong wonten dalemipun Kang Mas Sentot. Ayo awak dhewe sowan Mas Sentot sik. Mau sing sowan ki lak Mas Simin ya to. Apa ya bener to? Caping gunung ki sing ngersakne Mas Sentot. Engko gegek pitnahe saka Simin tok ya. Nah, biasane ngono kuwi ya Simin kuwi ya. Nggih. Nggih. Loh, kok dadak ciuman barang iki. Oh, sampean yo ora apa-apa. Iya nggih. Sun sik. Yen memajang karo apa? Tak sowan Pak Sentrot sik. Oh iya. Wong kok merungsung ya? Ndi? Oh lagi lah. Ah iki lho. Beliau Pak Sentrot iki. Lho sampean mau lak arep dituthuk sirahe lah. Timbangane lewat Mas Simin lak yo jenengan tuthuk dhewe, Pak. Bekti kula Pak Sentrot, Ibu awet gagah, awet sehat, awet ngomong anak putu, awet ketunggonan rezeki sing subur makmur, tentrem ayem sekeluarga sak dun sak turun. Amin ya robbal alamin. Leres Pak, wau ngersake caping gunung Pak. Oh nggih, bener. Dipun jenggleng nene iki. Miras pantes kali gantos busana temanten Sarimbit. Monggo Ibu Pangadi Busana utawi sembaganing temanten sekloron keparenganti temanten sekloron saking sasana Palenggan tumuju wonten ing sasana busana. Iki piye Pak? Yen memajang mung karo janur ya Pak. Kuning. Aku lagi ngene buke iki malah lewat njaluk ketoke kok. Bingung buke, arep maju mundur. Lho malah kaya Mas. Maju mundur kaya manuk ning tengah sawah kae. Ya. Ayo ndang bawa nek bawa. Sing itu bayar kono. Piye? Sing itu bayar kono. Iya Mas Endar. Kompak iki mergo Endar ora iso nyawang kene. Iya ketutupan salon. Oh iya. Mula rene ya. Joget jengleng kok luput. Oh ketutupan salon. Ragare ngono gini. Kene ketok ya Mas. Ngono kuwi anu Ndar, anu gulune diodot kaya jerapah ngono kae. Ora tek ketok rene wae. Iya. Mula kok. Dereng odoten ra rene kok. Nah, wis kene wae kene. Kene ketok ra? Ketok. Lah. Yo. Pacita. Sarwi
kowe kok betah aku. Asai. Kok isih. Ya betah kono. Lho Mas In ki pengendang Saiton kok. Kono lagi seger-segere madang kok. Iya. Wis, oh tak gadekke lho gamelanmu kok. Sentot. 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 Oh. Kok wedi ki ngopo? Jenenge sapa, Bu? Namanya siapa? Alvira, iki bapak, Nduk. Bapak piye maksudnya? Pak Gareng, Pak Simin, Pak Padi. Oh, tak kira nek sampean bapak Dek Almira. Oh, sing lanang nang kene gietek aku kok senenge kok. Janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet. Mas, sampean iki biasane mumbule dhuwur. Kok awan iki dikendangi Mas In kok ora dhuwur? Ayo didhuwurke kaya bener. In lagi ora seneng karo aku. Lah ngapa? Sapoke nggawa gareng kok kono kae lho. Ora, Mas ini ora sampean ki ora lho, Mas. Ayo baleni kene nggon sing empuk, kene sing empuk, Go iki sing empuk, kene ta, yo. Rik. Piye? Apa-apa ki ngomong papan panggonan, umpan. Iki lho para sinuman ngaturke dahar, ora patut nek awake dhewe kok terus piye-piye mari bleduk. Alah sampean ki kok padune lak mung arep endo to? Ora kok endo ora, ngetrepke tata susila, enggak boleh. Mau welenge Pak Centrot piye? Nganggo reok apa ora? Ora, gur kon capek gunung. Apa iya? Ora patut. Ayo. Panas udan panas aling-aling. Mas ini kok ya manut men karo cah iki. Bagus dhewe. Ala katir-tir sampun. Kok nganggo ala ketir-tir ngono barang Senggaan saiki lak ngono kuwi to seneng. Oh. Tak wis matur to piyai lagi dahar kok senengane malah kowe iki kok senenge. Rodok rene wae. Aja ganggu kamardikan. Ora kok Kang Mas. Ora prayoga. Dirampungke tanpa jenggleng. Apa ya ngono? Panas. Nadyan wadon. Kowe guru kudu kowe panas dingin minum biomoringa to nek anu ki. Tenan lho. Iya teko kene. Nadyan wadon sarta lanang
eno mane banyu bene zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana seko jago yen manyo tak sili cape gunung Sakura bisa gunung desa dadi raja dene ora ilang done padha lara terdilaras dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi gunung tak cadongi seko jagung yen mandung tak sili cape gunung
siin ki nek ngendang wis tenan ngene. Nang wis kemringet ngono wis wegah rampung bocah kene. Kandrani kok mau wis kadung panas. Ngedong panas ngene. Siin ngene iki lho. Tak ganti on kok. Dirampungke sik pamundhutane Kang Mas Sentot. Iya. Ditutup sik ya Mas. Oke. Ambekan aja lali. Siap. Nek lali ambekan bahaya. Alah. Nambah gawean terus. Ayo. Sakar bisa gunung desa dadi kene ora ilang gone padha lara lapa sampun Kang Mas. Lah tamu kok kaya ngene akeh. Pindah kono. Saking akeh dadi bingung. Lho, tamune kathah to teng mriki.
mana di mana. Oh ya ngono, tar dilaras. Mana di mana? Mbak Eka Suranti. Mas Tarno Tania Jaya. Wong kok jaluke podang kuning terus lho. Klangenan kok, Nduk. Manuke kuning ya. Ya, manuk podang. Esok awan nek ngomah wis ora kerasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang mitaranggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi. Tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku monting sleret ireng tak sawang tambah manise ipo bunga yen kelakon nyanding slirane. Wang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora manda atiku sang saya ndadra tak sranani sun pikat ulu tengkendo ayo kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang mitaranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku monting seret ireng tak sawang tambah manise ipo bunga yen lakon nyanding sirane. Wang liyan Pak Tarno yen si podang andudut ati kepranan Pak Tarno ora mendatiku sang sayanda
Rono ya Mbak. Ya, edanan Mbak Atun. Rono Mbak Atun. Cikiwir barang ori. Sengeni sing duwe engko. Sing duwe urung teko. Sing duwe ra teko ketoke wonge. Ya. Tak rewangi pati geni pamriye karo pitulo atine. Aku ora bakal rapi mong sliramu priya tak enteni. Biaras lo iki. Yo. Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak gawe-gawe Moga rasa atiku yen tanyawang eselan guyungmu ayo Ora rondo ana joko kembang desa apa bisa keturutan omong putra urip bebarengan ayo apik tenan iki. Jas. Tardi laras kok Bu. Lah ya tarti laras sok dilawan lho Mas.
ora nek. Ya, tak tutup ya, Bu. Nggih. Tak rewangi pati geni pamriye karo benulo adine aku ora bakal rapi mong sliramu priya tak enteni Matur nuwun jur. Mohon monggo buatan ya kenging. Monggo sak ngrecangi Bapak. Koe ngaren, koe ngaren. Idris Monggo Bapak. Meski kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung elinga tembe mburine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja nganggo patuladan anak putune kang ngerosake bebasan moe aren kudu mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung elinga tembe mburine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja nganggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan moe aren kudu eling
saben ku nyawang putumu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning gedung amba saiki adoh papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwun kumring sliramu rungokno tangising ati iki lewat angin banci telu aku titip petang kangen sliramu sugeng dengan para tamu sedaya sugeng lelengen sukum anati kanca-kanca paguyuban Pardi Laras ya dadane ya monggo kepareng derek jumeneng Mbak Atun monggo Mbak Atun Monggo Mas. saben ku nyawang putumu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan neng gedung amba Idris saya monggo saiki adoh papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah antu-antu muga
Jo. Halo Mbah Ju. Gedang raja dasar bagus tor prasaja udange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sidu supaya manggih rahayu ayo yo sore atine ngenes mikir slirane patokne oleh-oleh nek ra roti aku yo emoh tak tukokne sing aneh-aneh nek ra kuwi aku yo emoh semilir banyu isi budak banyune kali bisa ngesir ora bisa nggawa nganti judhet rasane ati etan kali kulon yo kali tengah-tengah ana uwate etan gemati kulon gemati yen ditimbang padha bebote kalimati kena dibendung tahayai watase dodo pedho tali kena disambung pedho tresno ning ati lara kaya ngene rasane nongko kurang legi campuri gula kaya ngene rasane wong tresno rino bengi katone apa aku seneng sepedane sayang sithik pirkane bolong aku seneng karo dheweke sayang sithik duweke awan aja mangan nongko mangan duren dikanggo jamu rabi prawan atine mulya rabi sinden nyang awakmu aduh sayang
pantulung. Matur nuwun Pak Padi. Asik. Aku sakit. Jelem. Aja lali awalengku. Iya. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Windonono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Protokol kok rene bali meneh. Jikok gelas lebokke tas. Piye? Insyaallah. Karo melu dadi ledek omben apa piye? Oh lah, oh alah, gula wis 6,50 barang kok cek kemaki. Ngono ya cek urip alhamdulillah. Wis jan. Aja lali awalengku. Terima kasih matur suwun. Tenan, kita bala ya, Pak.
sing tarasa rina wengi mung katone netra yori yen sliramu sidra ing janji apa tenan lakonku jroning urip ku tanpa guna ayo ya lara tenan hatiku nalongso batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati kok pilara seminggu tak tinggal lunga ora kerasa hatiku nalongso saben dina sing tarasa lina wengi mung katone netra saben dina mung ngalamun yen kelingan ati kok pilara Mulya panyuwunku
Kang musna menyang endi dunungmu wong ayu aku kapeksa kelangan ati iki rumangsa trinoje yo kabeh mau kersane yang widi aku mung ayitip rengo tondo bekti katresnanku dong ayu srana anglebur dosaku hae wis Riri sinden teko Australia kok terus mbalekke itu. Sangoni ngono ae kon ngono. Yen wis manuta wong edan ora nek meteng. Yo. Yo Mas. Monggo Pak Bayanju. Ardi laras. Ayo yo. Iya Pak Sarwono. Wis alino ndung. Sarwono Sartono. Iya sih. Kang musna menyang endi dunungmu wong ayu aku kapeksa kelangan ati iki rumangsa trinoje Idris Jaya Janwer yang widi aku mung ngirim donga tanda sekti katresnanku dong ayu srana anglebur dosaku Pak No ledek iki lho, kuncung tekane gelung kaya enak-enak dolu gitu. Alah iya iya. Bisik sapa? Lah bisik opo? Lah maksudnya bisik sapa nek kaya awake dhewe apa ya entek. Kowe sope dan mendem ono jurusane ora ditekake kok. Yo.
sampean wong lali ra kelingan. Bu Wanti, Mbak Titik, sekalipun. Yo. Yang Bantara Ratri monge ling manis ngati setiaku bisa anduweni marang sang tiatu latri. Setiaku bisa anduweni marang sang tiadu lastri. Bale
tresno ora bisa dipisahno. Makasih baik matur nuwun Mas Ering.